Kene Bu jarene putrane Bu. Alah anakku lanang. Anakku lanang tenan iki ya Allah. Alah kanang-kanang kandung, alah gandul-gandul geong. Iki lho guys, dan tak kudengi anake iki lho. Anakku sing bagus dewe. Iya, ayo le kale gek mundhut cendol kono kae le. Marah-marah gek tuku cendol. Nek cah semen iki ya wis doyan cendol ya. Walah, jan guyu tenan iki lho. Waduh. Ora apa-apa ya le, kowe mlebu TikTok ya le. Iya. Lihat kae sing anak wedok kae saka kono kae. Ya Allah. Kene belanja kene. Lah yo anak akeh. Yo jan gayeng tenan esuk iki, guys. Dasare suasanane yo betrut ngene iki lho. Betrut alias kabut. Gara-gara ke dicandine men kaya lomba balita kene iki gara. Yur.